mreng sahanan ingkang mrekanan sing asing mawe buku kang saweka masiring telan nyewang kanan mamuju ing wang Wilahing awigna mastu Rama Sidhem awigna mastu Rama Sidhem silat mriwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinambung nanging kula pestu maksih lestantung lampahing Buddha jinantura tutur katela tetula tulat mrih labdeng arabdya Winisuda upama prameng niskara karana dya tumiying jaman purwa mangjawata kapusananing gowita taulengging pelambang matumpa-tumpa marma panggung manggeng panggung sang purwaning kata sing kebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kina ngemu surasa yen linaras saya karaos mulajari roh anggara wani uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani pindhane kadhejanma ingkang angelo kaca jarwe wis nagup caing carita lebet wis kagelar jroning pagelaran ya gujatri amrisane pagelaran inggih purwa surya candra darung nyewang kartika wis kinurbawa drateng kawasa sahari ratri angitri bawana prateking tuk sina bilur kemandhi temadati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetulan tangkar temangkarta ya sing rambunta ya jah pating krembyah dada padhanging kutu-kutu langkatuga Baranara yang Barantaya dadya branantan wicalan padang terangan senari sanggewang ngernawi ingkang arsa murbawani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging kalungan wugrabang merenganga lamun kaeksayan dilan-dilato bumi saya dangu sumurup sanggewang arko katos semeblak kanan kiraning abang esmu jendara kapurbawan senari sanggewang basonto tanem tukaton ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo boceng gunung kini mulan kudalu kasilun manabancana lenggat lenggut ngantuk kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu suleng kawula dase dene warsa angupaya boga garap tegal sawahe anglo risula tatan ora pedhote sinambi sendonan sesinggenan mikul garurukune anggir ngrojo kayane sawanehna pirembagan sumur wangge Sang Arkasaya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung ingkang kiblat papan lor kidul wetan yang wulun sinaring jagat kang samya rebut yada karo Balaja rebut kekuwung aran datan wonten ingkang amadhaning kekuwunging Mraja nagari Ngastina apan cara karo pambukaning kandha sak ratri ing mangke negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toyaning benawi tiamyong bang samudra binang langut kang tanpa pakut pegateng paninggal kapanto uruting Cakrawala wane-wane cakreng pewisik sawanane tebing jurang corong kinepung goa seruk kinarya sesuing peksilawet nyang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggire tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri rewi-rewiron kelapa bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit lenggak-lengguk lampahe toya kang mijil saking sendang pening tirtanding
Ilini kang pinoro poro pelayune kang tinampi wadu binendung bendung kinari hangilani sawah nyewang pategalaning nara kesmo mogal pangling tetani bebasan datanono bime sakseng kanggeng selo sadaya tinandurang kang marakapi pandhu Bathari Slagar pasabinan yayar misare kang pinangka pertiwi pategal nggo projeng kang rembujung godhongan diambe kowe nganti kaya manglung pitande polo kependem, polo kesimpar, polo kemantung sadotan kuci wacinawi tukulan kang maweh sarasaning diwi ingon-ingon raja kaya dewen jan sayang rembug lamun siang samyawat glaring mangunan lamun wanci sarep surya bali mering kandange sowang-sowang datana carane kandhang anjing palang labet tebi saking tindak Durjana Jeti samya sayek saka kabeh kaluhing rusa bangsa negari Ngastina Kenging binasaken negari Ngastina nalika semana lagi manjing mring jaman Candra Panjang kunjung pasir pawukir lojinawi kemari karo tata turta raharja dasar guru kang jabari padang jagat tidur kukusit turta adu kuncarane turta kasus ning manca praja lasinenta wau ingkang asta kusane ngadil bangsa nagari Ngastina punangira den ucap dosa namane Sang Nata Dosa 10 nama wis mestani nggih jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Prabu Kurupati ya Prabu Jaka Pitana Suyudana Jaya Pitana Kurawa Indra Kendari Suta Dasarastra Siwi Tripamangsa ya Gandharya Sang Nata Rasa lenggaman madaning Damarcana sinebo sangjaning para banjadi manggo wong tetanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngampil pancaring keprabon banyak dalang garda walika sawunggaling kacumas dwi panggo kang sarwarna datar mantra-mantra sipating Bathara yayasan Jewang Bathara Kuwira dewaning kasugyan Kejawanta winayang bayang sangjaning para hapsara den hapsari nah biswanipun sangya para kadang bonggeng sowan nenggih Sang Nindya Mantri pangreksa muka pidaleming mlasa jenar nenggih Sang Rekana Pati Arya Sengguni ya Arya Suman ya Bambang Trigantol Pati Sang Rekana Pati Arya Sengguni mengkeraken pelenggaipun nujung nagari Ngastina nenggih pandhita saka lima Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Bambang Barat Waja Putra ya Sang Wipra Prandene mangke ingkang katon lenggah wonten sak pampungasan Paseban mung satring tirta tinalang nenggih Sang Raden Harya Karta Marma kadang nataning Sang Prabu Duryudana mulan saking para kawula samya gandeng mring pasisiran jejel riyel rapet popet pipit parasasat atau pandhenggul datan basela labet sekathing para sepeng jawi mludak gendera rontek umbul-umbul kekitirangan danu Nyai mondeng mangsa labuh payu megar mendih jambur barat ing mangsa rendheng tumbah ngrangap kaya jatingalan ing mangsa katiga prandene mangke katingal tidhem jinemadaning masewakan nagari Ngastina ladan gegodhongan datan ana ing obah samra datan rumambah kabyar sumung swaraning para tunggu yang paling waranggana sigra marwani pangandikan Datuk kumangli wijiling panduka Sang Prabu Jaka Pitara ingkang dereng kababaring lisan
titinan neng pasewakan pusana maneka warna Seka Puspita Ngujono Nyang Mancra Sarwarokmo Ranggeng manik nara Narawata Obro prabanyo kang sumirat kenyaring deca laliwaran lergi Acising kadet Wimbo kekondo mrek ingen Kadupeng Arugo Manto Saparan mangambar kongas Mangyo Tracating praja kawuryan wus sunyaruri arora pangrehing ukara karana tanpa palupe ati lara silastuti Sujana sarjana kelu kahalulun
kala tito tidem tandhaning dumati andayeng rat ning arepan para beto ya estu para jagat manik raja dewaku nun mangke paman Pati Arya Sengguni Paman Pati Arya Sumban ayo ndadekake kaget pakenira si Paman Pati wondene sira ingsun biji wenten ngajengan manira Paman Pati Arya Sengguni ya Paman Pati Arya Sumban kawula nukna ninggih dewaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prating delahan Gusti kula Sang Natanggir Prabu Duryudana nun mangke nggih kepareng paduka miji dhateng wiswanipun ingkang paman plasa jenaring jawi sanget damel kuwatos sing manah kula pindharon salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sang wenten ngarsa paduka raos kula tebih saking raos kemarasan nggih kepareng kula nyadong dawuh timbalan paduka anak Prabu Jaka Pitana kawula ana ninggih durigi Paman Pati Arya Sengguni katifaran sira paman ingsun percaya pirangka dadi badal wakil ingsun pranata tata arakite kaprajan nagari Ngastina atur nuwun ing panjenengan ingsun samendhang uja kanthi kangkarempin Paman Pati Arya Sengguni menapa ingkang sampun paduka dhawaken kula mboten badhe ajrih matur sang para kawula samya manunggal tetunggalan dados tunggal mandhapipun dumateng para abdi prajuritan ing boten kendhat winya tansah gegladhi olah kridane ngaperang sawanci-wanci praja paduka kantepuing marang baka tartentu boten badhe anggepok kunca Gusti kula Ngastina Anggir Prabu Jaka Pitana ingkang paman kepatihan remuk kasawurna pudung semangga kabandhemna kawula nukna ninggih Paman Pati Arya Sengguni gawe bumbung tuwin marem aturmu kang mangkono paman pakaryan utama tindak selawase urip menapa ingkang sampun paduka dhawaken kula mboten badhe suwala kawula nukna ninggih nun mangke Paman Kumbayana Bapa Dewan Durna Bapa Dewaning Sangga Lima rawuh padu wonten negari Ngastina kula ngaturaken pambagya raja mukya kunjuk Bapa Dewan Durna kentas waru gembol manyal-manyal duk neng dungkul wana alas dadi wana lah salah nuwun sewu ger anak Prabu Duryudana nuwun sewu kula paripaksa matur kados mekaten sesaripun kula menika bombong saestu bombong liripun kados pundi bombong nyumur kendang blunder menika kula wau Kakang Durna mbok ya sing sareh to Kang kula niku sareh Dik Patih wonten dawuh menika sampun tataranipun kedanginaken rasa pangrasa ngaten nggih tetes menawi kedabikan menika mboten prayogi nggih pun wiji anak Prabu nggih nuwun wonten pangandika dawuh paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih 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 pambagara sampun kula tampi dhateng Kang Lingga Murda wonten ngasanipun kang paman sekali mboten langkung kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk sandhape padha paduka anak Prabu Jaka Pitana sampun kula tampiken telu sami-sami paman kaskecaken gaipun kula nan sampun mboten kirang prayogi Kartomarma padha kanthi raja sapratane kadangipun Kakang Tirta Tinalang nuk niki dadi sembahan kula pengayoman kula Madyapada prating delahan punamin pasang Kalimantabi nek paduka miji dhateng wiswanipun kang Araying Tirta Tinalang pun Kartomarma sinuwun
Sowan kula tebih saking rubeda caket mring sambikala. Pinayoan kawidadaning sambikala sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya kadangipun Kakang. Siadi atur basa ngersani ingsun ora lewat pangestu ingsun wae tampan rono. Kula niki sampun sanget anggen kawula pundi. Dahat kali gomurdo pangandiku patuga sinuwun. Nuri. Paman Matahari Sengguni. Kawula nun inggih nyawa-nyawa jimat semban kula wonten dawuh nggih. Nur wangi. Sasampun sami keca kenya lenggah. Kula arsa lumaksana pangandikaning griya. Inggih. Paman Gumbayana mesti kemawon damel kaget teka samangke kula ngrawakaken awakipun Sagya para pinisepuh wonten datule praja nagari Ngastina. Paman kasekecakna lenggah jingantiku Paman Harya. Iwak lenggah paduka Paman Durna. Kula arsa matur wonten ngarsa jingantiku sami Paman Harya Sengguni miwah Paman Gumbayana. Nyawa-nyawa jimat semban kula nggih nuwun mangke. Karanten kang paman menika namung Wrangkanata ajrih nampi dukanipun Paduka Anak Prabu Duryudana menawi sak mangke kula cumantaka lanyo matur wonten ngarsa Paduka Anak Prabu Jaka Pitana. Pramila prayoganipun kula nyuwun dawuhipun Anak Prabu kababar ingkang sejati. Menawi wadi tumraping para kadang srana sak mangke awi kula kanthi manjing wonten sak lebeting kedaton catur netra kelawan kang paman kepatihan nggih. Paman Harya Sengguni iki. Ya, nuwun sewu nggih. Kula menika sampun sawetawis wekdal kula cumandha wonten negari Ngastina. Sajak nembe wekdal punika sak mangke kula badhe nampi pangandika ingkang utama saking Paduka Anak Prabu Jaka Pitana. Pramila gandeng kula kinten sak mangke sabda tama pangandika Paduka Anak Prabu Jaka Pitana menika wigati. Oh, ingkang paman pun Kumbayana. Asrama buku Susilastawa kula midhangetaken menapa ingkang dados pangandika Paduka Anak Prabu Duryudana. Kula naknan. Nur wangi Paman. Wontenipun kula ngawontenaken pasewakan kula badhe nyuwun pirsa saha kula nyuwun dawuh. Senjata kula badhe nanjaken babagan pawartosipun kadang-kadang kula Prawandawa. Ingkang samangke sampun nglampahi buangan mapan wonten Madari Wana Kambiyoga. Paman kula nyuwun dawuh Pandhawa kinipun sami mapan nglampahi buangan wonten Wana Kambiyoga kinten-kinten sampun pecah ruwedering. Nyawa-nyawa jimat sesemban kula kawula nun inggih. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Menawi Paduka ndangu bab sangya para Pandhawa ingkang sami mapan wonten ing Wana Kambiyoga. Aturuninga. Bilih samangke nalikanipun wiwit dinten kapisanan para Pandhawa boten wonten kabaripun. Para Pandhawa boten wonten pawartosipun nggih sami lumebet wonten ing Wana Kambiyoga. Pramila sakmangke gandeng dumugi sepriki. Para Pandhawa boten wonten pawartosipun kula mesthekaken bilih para Pandhawa sampun dumugining tewas. Para Pandhawa kula mesthekaken sampun pejah mekaten Anak Prabu Jagat Pangestungkara. Paman kula wonten dawuh cekeplong raosing manah kula teka mireng pawarta bilih sing Paman Harya mesthekaken para Pandhawa sampun seda. Inggih. Nanging dereng marem raosing manah kula menawi dereng wonten bukti lan atur sampeyan mriku kula dereng kataliti lan dereng pun gleja. Kepareng Paduka kados pundi? Paman Durna. Nun kula nyuwun pamanggipun Pupur Pandurna kados pundi kawontenan lan pawartosipun para Pandhawa. Lole kenthos waru gempel manyor-manyor. Duk neng jungkul wana alas dadi wana. Nuwun sewu lho, nggih, nuwun sewu. Kula menika badhe matur menapa wontenipun dhateng kawontenanipun para Pandhawa mboten kula nambah-nambahi, mboten kula ngelong-elongi. Nggih, kados pundi? Kula kala wau midhanget aturipun Adipati Arya Sengkuni menika kula sengkal. Kula nyengkal kaliyan aturipun Adipati Arya Sengkuni. Sebab apa kok sampean nyengkal atur kula, Kakang? Nuwun sewu to Adipati, sampean kok aja sok ngupyawiyah. Aja sok waton gawe perkara yen to durung mangerteni kasunyatane.
Nggih. Nuwun sewu to. Pandhawa menika nadyan ta bocahipun namung 5 lho, Nggih. Nadyan ta mung wong 5 ketambahan Drupadi bojone Puntadewa. Nanging nuwun sewu Pandhawa menika mboten gampang menawi badhe dipun pejahi dhateng sinten kemawon. Amarga nuwun sewu wonten Si Werkudara menika. Ihi. Awit Pandhawa menika menawi nglumpuk dadi siji menika ora saya ringkih ning Pandhawa menika saya sentosa. Merga mengeti wonten Si Werkudara. Werkudara menika ingkang dadosaken Pandhawa angel dipun pateni. Sebabe apa Kakang Duna? Oh, listrike gedhe Werkudara menika. Dados menawi badhe njabel dhateng pun Werkudara menika sakmangke badhe dipun denda dening pemerintah. Ngaten. Nggih. Mriku ingkang dadosaken sabab Pandhawa angel dipateni. Heeh. Nek Pandhawa iki isih kedunungan Werkudara, oh ambek nganti kiamat. Para Pandhawa mboten badhe saged dipun pejahi. Awit mengeti kawontenanipun Werkudara duk nalika kula dawuh supados nggayuh banyu suci Perwita Sapi. Perwitasari. Nun, Perwitasari. Perwitasari napa Perwita Sapi? Perwitasari. Oh nggih. Banyu suci Perwitasari. Menika Werkudara kula dawuh supados nyemplung wonten ing samudra. Kula dawuh supados nyemplung wonten ing segara. Pengangkah kula supados Bratasena menika modar. Nanging wondene kok malah saged pinanggih kelawan dewanipun ingkang momong jakatipun Werkudara inggih menika Sang Hyang Ruci Bathara. Pramila badhe susah lan badhe angel menawi badhe mejahi dumateng pun para Pandhawa menawi sakmangke tasih kadunungan Werkudara. Mekaten nggih. Jagat pangestu Ngoro. Sareng kula pidhangetaken pangandikanipun Paman Durna. Iye. Kula kok langkung ngantepi dhateng mriki ingkang sampun patung tinggaken Durna. Awit Werkudara mriku ingkang dados daya dayanipun para Pandhawa. Mekaten ra inggih ngaten. Pramila nyuwun pangapunten. Paman Pati anu sengguni kula boten ngantepi lan kula boten pitados kelawan para ingkang sampun sampeyan aturaken. Mboten napa-napa nggih. Ning nuwun sewu, menawi sakmangke anak Prabu Duryudana mboten pitados kalian atur kula. Kula nggadahi srana. Srana kados pundi? Kula nggadahi srana damel para Pandhawa supados tetep mapan wonten ing wana Kamyaka saklawasipun. Diripun. Merga nuwun sewu paugeranipun nalika para Pandhawa kawon sesukan dadu, para Pandhawa menawi konangan dening telik Sandipaya saking negari Ngastina najan tamung kirang sedina ngibaratipun saking 12 warsa para Pandhawa kedah ambang suli malih lan baleni melih nglakoni hukuman dados buangan 12 warsa suwenipun. Lajeng kersanipun Paman Pati harus ing kados pundi? Lajeng sakmangke kula badhe nyuwun dawuh lan nyuwun dipalilah. Para Pandhawa badhe kula seranani Kurawa kedah ngebyuk lan nyebar lelagu dipun sengaja madosi wonten pundi denengipun para Pandhawa supados kepanggih. Lajeng nawi sampun kepanggih para Pandhawa ingkang konangan kalian pun Marasata Kurawa kedah mbaleni dados buangan malih 12 warsa dangunipun. Kejawi saking menika menawi mengke Pandhawa sampun kasembatan dipun upadi dening Marasata Kurawa saderengipun bidal teng wana Kamyaka Kurawa kan nyepake sega kalih lawuh sing saogae-ogae. Sampeyan arep makan besar ngono apa kepiye? Ora Kakang Durna iki serana. Serana pripun Depate? Menawi Pandhawa pun ketemu. Nggih, Pandhawa dirangket. Nggih. Dikurung ning kurungan gedhe. Nggih, lho dereng ngenten. Ah nggih yasa riyen ngenten. Lajeng nek ngaten para Pandhawa kembul bujana wonten sak ngajenganipun kurunganipun para Pandhawa. Liripun kados pundi? Ing pengangkang Pandhawa menika badhe dipun iming-imingi panganan, dipun iming-imingi boga. Pandhawa ingkang mapan wonten ing wana Kamyaka menika mesti kemawon sami klisir. Ngaten. Merga teng wana Kamyaka menika mboten wonten panganan. Babar pisan mboten wonten tetanduran ingkang saged dipun boga, mboten wonten kewan ingkang saged dipun pejahi tumuli dipun bakar lajeng dipun dhahar menika mboten wonten. Sing kandha sapa? Kula. Sampeyan kok aja waton kepiyah to Dik Pate. Sampeyan ku urung tau nyuluh bekicot ning wana Kamyaka ku ora sasok ngeklaim sing ora-ora. Liripun kados pundi? Sampeyan matur nek ora ana kewan sing iso dipangan. Nggih. Kicot niku enake ora umum.
Kejawi saking menika teng wana Kamyaka menika kathah celeng. Napa Pandhawa kersa mangan celeng? Kersa mawon nek kepepet. Kejawi saking menika wonten ing wana Kamyaka menika tasih kathah buran wana utawi sato kewan galak, macan, gajah. Menika tasih kathah. Ngaten nggih. Ning napa umami srana kula menika dipun cakke napa mboten prayogi? Nggih prayogi mawon. Senyatane ning nuwun sewu lho, Nger. Kados pundi Turuna? Depati Arya Singuri matur ingkang cakik-cakik menika ora wurung mengke ming gedhang awah pakel. Liripun. Ngomong gampang nglakoni angel. Kurawa kok arep ngebyong mlebu ning wana Kamyaka. Oh, Kurawa niku ajeng mlebu teng wana Gama kemawon mboten enten sing wantun kok. Langkung-langkung mlebet wonten ing wana Kamyaka. Prayeganipun pun cobi mawon nggih. Papan Kula wonten dawuh. kula suwun supados ketapaken para Sata Kurawa. Ambyur wonten ing wana Kamyaka. Lah rak apa atur kula diantepi. Kae. Ora wurunga sampean mengko mung nderekke Kurawa. Nggih, wong nyatane ana sangu panganan akeh kok. Iya, nek ngaten kula ngestaken dawuh nggih. Sing kebyar katale kula wau. Tidhemadaring masewakan nagari Ngastina. Nenggih Sang Nata Prabu Duryudana ingkang amenggalih srana damel cintrakaning Sangya para Pandhawa tempat dadosaken kanyut Prangga Warju. Warju ngudari wong inang Warju jana ngaganten inang durung abangi durung manjing dasaring pertala kasaru geger njaba piyang arsa tangkeping mrika masiban bono amuk. Apa to kang dadi darunane? Para macan Padri Gajah ing medha saka wantelan kejawi amung sawanipun Alendra Yaksa. Ingkang kekitrang galea kaya barung nganti nanggap karo kaget sanjaning para kawula kancana daya piye jaluk dalan. Budaya nenganti enten saya Cik. Nggih. Waya Ubatara jagat Paman Paman Arya Sengkuni. Kula wonten dawuh nggih. Nuwun sewu. Damel kaget manah kula. Teka Ngastina nampi daya mongko sanes daya ingkang lumrah mriku Nalendra Yaksa. Nggih lah Kakang Drona. Kula menika enten daya Kang. Nggih, sing kandhane enten arisan nggih sinten? Nuwun sewu wujude Nalendra Yaksa. Nggih. Napa kaya ngeten wong wedok? Mbok menawi sampeyan nggadahi memitra Nalendra kados mekaten, mbok menawi nggadahi putra siswa menika. Ah, nuwun sewu Dik Wati. Atos pundi? Kula menika ora tau kok jeneng ngopeni siswa buta. Sebabipun boros. Ikete ukuran 128. 128 iki ndas po gentong.
kejawi menika brodotipun menika amote kedah akeh. Nek mangan menika jatahe wong 5 iso ming dadi jatahe wong 1. Nggih, kula ora tau ngopeni murid kaya ngeten. Nggih. Mbok menawi nggadahi memitran Kang. Blas, Dik Pati blas. Mboya gadah. Kula menika ora tau ndek kanca buta ngeten iki. Wah, kula mah ming bebayani mengke nek kula duwe kanca buta. Nah ngaten kanthi balana nggih menika sajak mboten nggadahi subasita. Nggih. Kula aturi Kakang Sekeca Kartomarmo. Nun. Kowe aja jagongan karo kanca-kancamu. Mboten. Iki aja ngeyel to nek dikandhani iki. Iki. Mik penyaran iki sensitif ngerti ora? Jagongan surune ora umum karo pendemung. Ngerti aku ngrembug sendal sajen ta kowe? Mboten benemban mboten. Wis. Bocah kok meneng nek mengentuk sega. Aladine mayang awan terus iso tumbas briyo. Sampun. Paman dunung malah kuntinan omongan. Mboten pun kadang wong nggih. Di sana. Sira kuwi sapa? Aja ngira ingsun tumampu yekti saweg sewisari ingsun pandu. Sira kuwi sapa? Nalindra saka ngendi sapa jejuluke? Di sana. Kece wali kece satat alpan wali kupir. Bojrang iblis lanat padha jek-jekan. Nuwun mangke sinuwun. Sadurunge aku njaluk pangapura ngersaning Gustiku Ngastina sinuwun Prabu Jaka Wicana. Yo ora dadi ngopo, sababe apa? Sebab sowan kowe iki aku ora nggunakake subasita mergo aku dikeparengake dening dewa. Ora basa karo sapa wae. Ora dadake sawijining perkara. Nanging tak jaluk wigatimu sowan ing negara Ngastina bakal nuwake katentreman, kasembatan. Yo, sadurunge aku ngaturke sembahku katurunan ngersaning sinuwun Prabu Duryudana. Tatompo ora liwat pangestuning Nalindra Ngastina Tampanono, tak gegem dadake jimat sinuwun. Wondene sing ping pindho apa sing dadi wigatiku sepisan aku ngaturake sungkemku. Ping pindhone wigatiku ora seka diutus dening sapa wae ning manjen wigatine aku sowan ngersani Gustiku Ngastina iki sangka karepanku pribadi sinuwun. Apa sing dadi wigatine? Pratelakna sartane tak suwun pidhanget nuaturku. Anane aku sowan mrene mergo aku krungu kabar ingkang wis sumebar warata bineta mbok bakul sinambiwara pawarta binandunge Karna yen to Pandhawa nglakoni buangan ning alas Kamyaka. Ya apa ora? Jagat Pangestungkara. Ya pancen kaya mangkono kasunyatane. Ora mengko dhisik kowe kuwi sapa? Sangka nglihe wetengku nganti aku kalebian ngaturke jejulukku ya yen to sampean takon dangu karo aku mburi aku saka negara ing Guwa Barok. Jejulukku Prabu Nagagombang. Prabu Nagagombang. Ya. Sambung rapete apa kalan kanane para Pandhawa. Ngerti sinuwun tak jarawani. Anane aku sowan ning negara Ngastina iki mergo sepisan krungu kabare Pandhawa kedarang-darang uripe mergo kalah Sukandadu. Sababe apa teko aku sowan mrene mergo aku arep males ngudi tuwuh marang patine. Wong atuwaku ya kuwi ramaku. Ingkang wis suwarga ya kuwi sawarga Prabu Nagapaya. Aku atmajane ora nrimake sinuwun. Lah. Iki anake Prabu Nagapaya iki. Iki Prabu Nagatian. Apa Prabu Nagabancik ngono. Ngawur sampean. Anane aku males ngudi tuwuh marang patine wong tuwaku mergo jaman semono. Wong atuwaku sawarga Prabu Nagapaya dipateni karo sing jenenge Prabu Pandhu nalika mapan ing repat kepanasan jaman biyen. Banjur ping pindhone
Aku arep nyuwun dipalilah gandeng pendho mapan. Oning wana kamiyuka ana ing regemane para Sata Kurawa srana nglakoni buangan. Aku njaluk dipalilah Pandhawa wektu iki uga arep tak pateni siwun. Jagat Pangesukara Prabu Nagakumbang kula ana dawuh apa? Panjen kuwi sing tangkah yo malah kepasang yuja katujinginu wektu samengko Kurawa bakal goleki durunge para Pandhawa. Tak jaluk gawemu yen to Kurawa wis kasil ngrangket lan nemokake ora kedidunge Pandhawa mengko sira ing kekadawan mateni yo malah ora gantaran wektu. Wektu iki uga tak gege mangsae tak gelak wancine aku njaluk pamit sinuwun. Rembek marwa sing sang katriku mulung mangroma ing padya Kurtokura rek kagiri Pawan kula wonten dawuh nggih. Kula trimas pausaken wonten Alindra Malenggeng samangke sagah bebantu kalian pun para Sata Kurawa. Lah dalah. Syukur binake sewu ngger kula nderek mangayu bagya. Ih. Malah sak mangke kula enggal-enggal nyuwun dawuh binjang penapi kabidalna para Sata Kurawa. Dinten mriku uga paman Nyuwun pamit madal masilan. ngatos-atos sampun kados lari alit. Kula nyengkiraken